ndi, Dik? Apik anu, Mas. Golek lho, apa? Arene entuk woro-woro iki entuk jiko bantuan ke Samarinta. Oh. Lah, kok jiko, Dik? Mboten. Kaget aku. Nah, kok bantuan kok Samarinta lho, Dik. Iya, Sembako, Dik. persyaratan apa wae? Nganu, Dik, persyaratan iki kakak karo fotokopi KTP. Karo apa nah? Aku dhuwit 200.000, Dik. Lah nggo apa duit 200.000? Lah engko iki toko iki lek, Dik. Kuwi iki jenenge Kok malah ana suta, Dik? Suta pisan.